Halo. Selamat malam, Besti. Besti. Selamat malam. Selamat malam dan selamat minggu. Jaluk jaluk opo sayang? Jaluk opo? Opo sing mau jaluk ki opo? Tempaske opo sing mau jaluk ki? Opo sing mau jaluk? Sanem duwe opo lho? Wong aku gak duwe apa-apa lho, Cah. Iki drijiku ki bengkok iki lho woro iki. Mbuh nyapo iki. Kalungmu lah, kalung imitasi mau jaluk lho mau nggih apa. Kalungku lho kalung imitasi. Wayahe iki nukokne, kalung iki gak emas lho. Kalung gak emas mau jaluk mau nggih apa? Kalungku ki gak emas. Arep mau jaluk nggih apa? Sesuk sainem kan libur. Tak gawekne VT ndek YouTubeku ya, tak gawekne video deloken. Kalung ndek Hongkong itu dijual bebas seperti emas. Iku pun gak iso memudar kupune pipi to. Pak Bambang bakul gedang. Gedangnya tugel-tugel, bosok-bosok. Sesuk tak kene video ya nang daerah Hongkong kota kono. Emas Hongkong tukune nang pasar yo. Kuwi gak iso memudar, rupane tetep emas yo. Karena boleh gawe piye? Cina canggih yo, Cina canggih. Gak iso warnane pudar, gak iso deh. Tetep koyo emas, tapi imitasi tukune ndek pasar. Sesuk tak gekne nganu sesuk. Tak gekne video sesuk ya. Apik tenan lho tenan iku. Sesuk tak gawekne. Sesuk saya 6 libur mungkin tayangnya hari Senin isu ya. Tayangnya hari Senin isu. Deloken ndek videoku. Tapi sakjane video yang sebelumnya ku wis enek. Aku gawe video agak lama habis lebaran Cina kayak bulan luruan ya. Gelem scroll goleki ada sebenarnya. Sesuk malah tak malam juga. Pokoknya malam ya. Malam. Suaraku ki beh watuke ra mari-mari lho, Cah. Malam juga, oke tanteni Mbak nyambi bakul kalung. Nyambi bakul kalung maksudnya piye awakmu bakul kalung? Lapo iku watu. Watu apa meneh? Aku lagi arep epitekan. Lagi arep epitekan aku. Malam Mbak nempi kabare seger waras wisan. Cek garek watu. Bangpul garek watu. Watu aro darah rendah. Watu aro darah rendah. Piye to iki? Kepencet. Marak kepengin apa?